Ditya Pralasti Sedih dulu. Beteng rasane ati kanan kang sengiten liyan hanyangan aku kuwi laku tak tresna Nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacoban arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu radian senadyan donya ra bisa nopo bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa
terima kasih permintaan ayang-ayang sudah berlalu. Terima kasih matur suwun. Oke, mulai kembali.